jarine ning kene ana lampu mancingan tapi sing duwe ndi ya? Oh iki opo? Pak, Ya Mas. jenengan sing gede pemancingan? Ya Mas, mancingan kecil-kecilan iki lho. Oh, lah bayare pinten, Pak? Setengah hari 30.000, nek sedina suwi 20.000. Sedina suwi. Lho kok malah murah sing sedina suwi 20.000? Bebas sama Mas, kolam-kolamku dhewe. Oh, Mana me mancing? nggih, Pak. Bawasan dhewe tanya kok kene. Kula beto piyambak Pak niki nggo dhewe pancinge. Ya, Umpan bebas apa? bebas. Oh, gampang pancingane. Gampang. Wae pirang-pirang kok. Iwake napa ya, Pak? Campur-campur. Campur-campur. Campur-campur pokoke ono. Gampang pancingane ya, Pak, ya mesti. Gampang manontok Ya, manontok. kon kula mancing sing 20.000 Pak sedina suwi. Dina suwi iki? Nggih. Ya. Kula mancing Pak. Pak ini itu gampang pancingane aja. Kowe ngondi kowe? Mancing lho, Pak. Mancing ngomong diantemi wong kowe. Lho, kolam- Kene iki lho. Kolam murah sing iki. Ora kene iki. Endi ta? Iki lho. Endi kolammu? Iki lho. Iki akuarium iki ora pancingan iki. Mancingan kecil-kecilan yo iki. Semono entuk nang kene. Lah entuk delokan iwake cilik-cilik ini apa ya piye? Cilik-cilik tapi gampang mancingane. Wis tak anggere mancing. Gampang piye? Lah cilike ngene entuk kuwi. Cilik ngene iki kena angin malah gede. Tekan omah malah Tekan malah gede. Iye, wong iki karepe. Saged mancing ngono to. Lah rugi aku lek bayar iki. Lah iso wae pirang-pirang lho iki lho. Pirang-pirang terus ngene iki cak matane tenan ndlogok wong iki. Manontok. Ya mancing koyo ngene apa iso dipancing kowe iki. Iso wis anggere mancing nama manontok wae akeh ngono kok. Kolame iki lho koyo akuarium cilike. Mancingan kecilan tak ngene iki no. Alas, boh. Saged mancing ta. Tekor ya.